Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ditanggap Pak Kasiat. Mas volumenya Mas gede no Mas. Ditanggap Pak Kasiat. Halo. Hajate mantu Mbak Lulu oleh Mas Khairon. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga Pak Kasiat sak keluargane diparingi barokah karo Gusti Allah. Penontone muga-muga panjang umur sehat nggih. Rezekine melimpah ruah nggih. Muga-muga nek duwe gawe nanggap Budi Wijaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lurune Mas Jono. Bapak Kasiat sing duwe gawe, Ibu Ngatminah iku bojone. Tak dongakno muga-muga akeh rezekine, aja lali Pak, tak enteni sawerane. Iki tembung guyonan tapi temenan. Dagelan iki ngene tok ketok 800. Tapi gak ijen wong 16. Budi Wijaya iki ludruke musikan Jombang iku alamate. Sono ambrip iku pengrawite, titin susan pengremane, iku penyanyine. Budi Wijaya ye Budi Wijaya, Budi Wijaya untuk Anda semua. Budi Wijaya, ya Budi Wijaya. Pantang mundur selamanya tetap jaya. Aku ini pelawaknya, Cak Kuntet inget Taji Mami Okta. Semua menghibur Anda agar Anda semua gembira. Tuku kayu tak gawe rajek, bojoku ayu utange sak bajek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayo padha eling dolor tuture wong tuwa wong urip nok donya baca se ambara pecane sing lali dolor tetep bejo sing eling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling bapak kasiat sing duwe gawe hajate bapak kasiat mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga bapak kasiat akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna-werna dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane Musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek sampean kepengin nanggap gak usah piye-piye monggo ditulis Pak nomor telepon teko langsung dulur nang daleme pimpinane cuma ojo lali nggawa panjenengan dulur ayo donga dinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih bapak kasiat uga tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma amin ayo Mas mlaku-mlaku Mas tambahan ngenteni disawer Pak kasihan
Retekno Mas. Alhamdulillah. Yuk. Alon-alon ae. Nggih. Golek sandang pangan werna-werna ya carane sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane sing dadi petani sing sregep nek garap sawah supaya melimpah penghasilane sing dadi pedagang aja padha mundhak dosamu sak pirang-pirang wong sing dadi dukun ya iyo jojo amuter kabul pokok aja dadi dukun cabul sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane astagfirullah golek sing bujang wae supaya aman gak ono risikone cocok cakenmu sing dadi kiai ya iyo sing ikhlas nek ngulang ngaji santrimu wedok aja digrayai astagfirullahaladzim sing dadi wong miskin aja susah aja prihatin istighfar rungokno dawuhe Pak Amudin inallah sing tukang ngedum BLT ya iyo sik Mas aku wedi Mas ngeneki BLT engko nang ana sing perasaan engko nang ana sing tersinggung engko nang ana sing lara ati sing tersinggung lara ati berarti ku sing nglakoni masuk sing tukang ngedum BLT ya iyo kek ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe betul namung semanten sairan kula yen lepat nuwun sepuro dagelan gendeng kadang metu-metu rek wis pegel keturun ta ya apa ing wayahe esuk jagone kloro rame suarane
sengengene Mas kulon parane manu ing ngoceh ana wit-witan pading cembruwit seneng atine katon asri donya saisi dandung perut danding pret gentak perut gentak ceret kuntet gendeng anake wong koplak ora duwe isin karo Pak Kasiat. Lah apa isin? Gak ditabuhi kok joget. Lah sing joget iku ya kakimu. Lah ngene iki ya joget. Gendeng nganggo kene didoli joget. Ngene iki jenenge joget. Ora. Lah apa? Ah, delek dhuwit jagane bayar bang ben ta. Ya Allah. Dagelan bayarane akeh dhewe. Kon niku bayaramu iku paling akeh dhewe. Apa? Kok jek ndek utang bang kon niku. Wong urip iku wajibe utang. Nek wong urip gak duwe utang males nyambut gawe goblok. Terus sing mbok utangi iku bang apa ae? Lho, Senen Amarta. Lho. Loro Senen iku Amarta karo BKM. Selasa Mekar. lho. Rebo Syariah. ya Allah Gusti kuntet kon kok apal ta? Gak apal ya apa bojoku gak bayar belas. Ya Allah bojone dagelan utang mekar Apa? Isin-isino. Ah isin lak kanggomu bojoku akas masih utang gak nyaur gegek. Kon tak takoni. Takon. Jare ngono ku nek ana sing gak bayar urunan ya, Det. Apa? Nek ana sing gak bayar situk ngono ku anggotane urunan ya. Iku dudu urunan. Apa? Iku termasuk dana talangan. Loh. Urunan. Dana talangan kok tak tonyo kon kok. Maksudnya kabeh iku urunan. Iya, bayare kancane iku urunan, tapi sebutane iku dana talangan. Oh, istilahnya ngono. Iya, Kanggo mbayari sing gak gelem bayar-bayar. lalar gawe. Lho, lalar gawe kakekmu ah. Ora melok mbathuk duwike kok melok mbayar. Iku ana prasastine, ana sumpahe. Ana perjanjian. Ana perjanjiane kancane sing gak bayar tanggane mbayari. Kabare bojomu tau dadi ketua. Dadi ketua 2 minggu ae kotange pedhot ping 3 wisan. Lah apa, Det? Lah gak pedhot ping 3 ya apa ben iki lho. Hah. Tanggung jawab e. Tanggung jawab rek. Ya Allah. Ketua gak tanggung jawab. Tet. Nuwun sewu. Lha apa? Nek utang 5 juta ngono piro, Det? Saiki 250. Nek 10 juta, 500. nek iso mbayar, Ya dibayar. lah nek gak iso mbayar. Ndelik nang jeding mburi kono lho. Ah, kok kene iki wis penggaweane wong wedok kok. Apa? Kon diguyu ibu-ibu, Det. Endi? Ibu-ibu iku perasaan, Det. Guyu. Tengah iki sih. Sing guyu. Karo masamu sapa sing guyu? Sapa iku? Lho iku ketuane goblok. Ah, saiki guyu-guyu meneh Minggu, Senin ngono wis metu ae. Kunta gendeng kon niku. Lah apa? Lambemu Lho ya gak ngono. Kon kok dikerewekmu berkocok. Ancene ya ngono iku ya nuwun sewu. Heeh. Nek nggo kene wong lanang-lanang lho, sing tak omong mek wong lanang. Nok kene. Iya ya termasuk daerah kene Gelau Wibet. Iya. Kok kene iki pokok gak kono rono ngidul titik. Kok kono rono ngulon titik. Gelau Wibet nggo kene tok sampe kewalan ngono. Mosok, Det. Lah wong lanang nek nggo kene nek dina Senin iku enteng. Wong lanang. Iya, Sebabe sebabe wong wedone njaluk ku gampang. kalem. Pak. Lah apa sih mbokmu? Bapak nyeluk dhe mbokmu. Mbokmu. Apa sih mbokmu? Payahe bayar. Apa? Amarta Senin. Ngono ya. Senen. Senin. Nah, Selasa. Nek Selasa ya biasa rada sengol. Pak. Apa? Bisa apa sih guyu iki? Babane tatet guyu ya babah ta. Gak enak gitu aku iki dagelan ngono wae. Kon iku kok iso Lah apa? Selasa bayar. Apa? Mekar. Yo langsung dikeki. Selasa. Tapi nek dina Rebuh temen. Lah apa, Dek? Wong lanang kene lho akeh sing setruk ngono.
Dina Rebo? Dina Rebo nek gak percaya. Wayahe bayar apa iki? Wayahe bayar mekar. Syariah. Apa iku? Maksudku mari bayar mekar, bayar syariah. Heeh. Nek njaluk dhuwit wong kene tambah nyenggro. Mergo syariah iku kasar. Syariah iku kasar. Mosok, Det? Kamu. Jangkrik iku bengok sampe jimbul aku ya sing lanang. Iya. Lah apa? Dhuwit. Dhuwit kaya apa? Bayar syariah. Sing lanang lho gak ngomong. Apa? Oh, entek anak dhuwit. Dat. Kerubuk wong kene kabeh. Lho dikandhane. Masalah ya nuwun sewu. Yuk, Mbok. Aja kate utang ngono-ngono iku temen lah wis ah. Wis salah situk sing utang bojoku wae. Apa? Sing digawe Pak Sing Kasihan. duwe gawe Bapak Kasihan. Wonge luman, bijaksana. Ih, Oh, panganan apa ae sing gak dilebokno? apa sing gak dilebokno? Ya kerdus. Maksudku kerduse nggo njaba, Tut. Lambemu gak ngestokno kon iku. Kerduse iku nggo njaba jerone isine kerdus temen. Masya Allah. Apa ae sing gak ono? Apa, Det? Ya ono gedang. Ya ono bikang. Bukan. Lah sing kuri kok, Mang? Heeh. Kamu ini ya ono gedang. Ya ono bikang. Kok mumet ae kon, Det? Luman, apa maneh sing wedok? Sapa sing wedok? Masalah sing wedok iku gak sepiro ayu. Lho. Lambemu kon minggatno. Ganti kae mbadok kapok kon niku. Kon niku gak dikek mangan. Maksudku iku wonge ayu setengah endel. Luman. Luman. Kancaku SMA biyen. Sing wedok? Sekolah kanca SMA. Iki jenenge sapa sing wedok iku? Ah salah. Ngatmina. Sing wedok makane aku yo kata sapa iku kanca. Rupane ayu lho kok jenenge Ngatminah. Kon niku Tet Gagae contone akeh. Sarini, Sarmidin. Wah, kon niku Kanca sekolah. jeneng gak masalah sing penting atine. Lho ya iya iku biyen ambek aku pindho. Lho. Ngatmina Iya, ambek awakmu pindho goblok. lambemu lho. Lah apa? Jotos karo sing lanang lho. Lah lah apa? Ping pindho apa? Maksudku ping pindho ku simpangan ngene lho gak nyopo belas. Ya Allah Gusti. Lah ya iya, iku aja masalah sing duwe gawe. Aku nggo kene iki gak teko ya gak pantes teko ya isin. Mosok. Aku mlebu pawong baleng. Sing rewang nggo njero lu boloku tok. Mosok, Det. Soro kabeh. Bagian nok mawon Iya. dulurmu. Iya kon ero sing ngadangi dulurku. Sapa? Tarbiyati ku ya apa? Masalah. Guman kebacek goyan. Dulurku pernah gawe soro-soro iki lho. Iku pernah apa mbek makmu? Adene mak sing nomor 2. Sapa jenenge? Tarbiyati. Bagian ada. Bagian kon gurung ro sing racik sego. Sing racik sego sapa? Iku bebek ambek aku. Mosok. Iya. Jenenge sapa? Ayu Ani iku ya apa? Bacut ngeracik sego dikawe gak sepiro. Bareng sing tiba kora-kora. Sing kora-kora. Sing kora-kora nggo mburi lu adene mak sing ragil. Sapa, Det? Ayu Tinah iku ya apa? Bagian kora-kora. Bagian kora-kora Ayu Tinah. Akas tut. Tawa men tekor. Mundur-mundur saking akase garon ana kumkuman gobak. Ngeblak tarawat. Bokonge Ngadeg iso kotos. Kebacut yuyu aku. Saking akase ngestokno dikongkon go kasihan. kora-kora. Ora ketekor ambek lirak-lirik ngene. Nggo iringane iku ana tas kresek loro. Gawe apa? Gawe nglumpukne iwak karene wong bowo. Kuntet kok dikerumuk wong kapok kon, Det. Yo parondang aku sing ngongkon, parondang yo. Temen. Kayak bakar kucing oke? Nang direk go kasihan gak nyawer ya apa. Det. Makasih hati sing digawe. Iya. Aku salam teko disalami. Ya jelas. Assalamualaikum Cak Gendut. Waalaikumsalam. Wah wajib. Langsung rokok Surya sak wadah.
Rokok Surya sak wadai bangga. Lho, disyukuri, Det. Ayo siji nek kuntet. Assalamualaikum. Lho kuntet yo Pas Samsu. Ya Allah, aku Surya kon si Samsu, Det. Plek. Berarti sing digawe iki gak adil. Ya iya Samsu, Bro. Aku Surya sak Padang, kon Samsu sak Pres. Sak util kok. Ketok bau loro. Kon iku Det, kuntet. Lho, apa? Aja pringisan. Pringisan apane? Iki dikon menghibur masyarakat iki. Iya wis Nek kon iku nuwun sewu. Kon iku ngeneki karo sing nok pawon, sing adang, sing kora-kora. Napa? Nuwun sewu, Det. Aja ngelokno wong. Apa? Gerayano jitokmu dhewe. Aku ngrayai jitok gendeng. Bojomu dhewe iki lho pikiran. Ndek. Apa? Wong bojomu dhewe gak memper. Wingenane iku lho nuwun sewu. Aku ape budal pengajian, kate menggok nanggonmu nunut salat, aku noleh balik aku. Lah apa kon balik? Isin ndelok bojomu. Isin apa? Wis maghrib gak melok jamaah, Apa? gak melok salat. Bojo-bojoku dhewe. Begogok nok ngarepe lawang, ngemiki anake, wis gak klamben kotangan tok. Matamu. Kotange bolote 2 meter. Wong ustad lho matane udun iki lho. Ya aku pas noleh ngene lho, Det. Sembarang ngelono bojoku. Apa masih bojoku? Elek-elek dhewe. Ya tuturono. Tuturi apane? Ah, kon iku wis bojo ireng merongos. Guwak apa? Lho, kan ngelono bojoku ireng elek merongos. Delok bojoku. Apa? Bojone pelawak. Kakek cangkem. Harus cantik. Ayo bojoku sampe bojomu. Wis seru. Masih bojoku elek, bojo-bojoku dhewe. Kon aja bangga ndek bojo ayu goblok. Bareng kaya bojo elek. Enak bojo ayu. Enak bojo elek. Enak bojo ayu. Alah bojo ayu ku kon tak kandhane kon budal. Bojomu lho gampang dijak wong budal, selingkuh ngono. Lambemu. Wong ayu gampang dijak selingkuh. Ya iku lak wong liya nek bojoku ya gak sih. Jare sapa siji nek bojoku gak mungkin selingkuh. Ya iya wong elek. Lah sapa doyan? Wis ireng merongos. Ayu bojoku. Alah. Kon tak kandhane, duwe bojo elek iku enak, kenek ditunuti. Nek wong elek iku jelas munggah swarga. Kok iso, Det? Lho ya iya wong elek munggah swarga. Apa maneh ibadahe utun ngaji salat gak tau telat, jelas munggah swarga. Gak tau selingkuh. Gak tau selingkuh. Lah nek wong wedok ayu. Alah cegelok wis. Ceglok iku apa? Kecemplung neraka. Ah, kok ngomong sing jelas. Alah wong nek selingkuh saiki HP ku wis wake wek. Diketipi tok ngene lho budal kena kandhani. Dadi nek bojo ayu iku nyemplung neraka, Jelas nek wong wedok elek, munggah swarga. Det, nuwun sewu aku takok. Takok. Bojone Pak Kasiat Ngatminah iki elek apa ayu? Lho jelas ayu, Bro. Lah besok nek mati, ayo ngomong. Dut. Ngomong. Mbok aja takon Ngatminah. Ngomong. Dut, ngomong. Ayo ngomong. Mbok aja takon Ngatminah apa Dut. Wong wedok nek ayu, Kecemplung neraka. wong wedok nek elek, Munggah swarga. bojone sing digawe iki Pak Kasiat Ngatminah. Elek apa ayu? Ayu. Nek mati, Sakjane kecemplung neraka. alah, Tapi gak sida. lapo? Soale bengi iki nanggap Budi Wijaya. Lambene kuntet lambe bejat kon iki. Lho. Anake sapa nangis iki? Lapo sih, Rek? Dianu sapa sih? Arekku. Anake wong kok yo. Cup. Meneng nak. Wis cup. Arek-arek kurang ajar. Kok niku neng tarek kok kempit sampe kelagepen iki lho. Ambemu kecut. Wis serene kecut kok disedot. Enggak adus pirang dina, Tut. Petang dino. Mangkrane. Lapo sih? Tukaran mbek sapa? Apa tukaran? Lah kon kok nangis?
Cup. Cup. Nah, ngene dadi wong. Cup. Kuntet glodok iku. Ya apa sih? Kok tambah didoni. Takonono nangis. Wong arek sakmene arek nangis iku ya kudu jeneng-eneng. Lah. Supaya meneng iku piye. Lho. Kok iso motone kok uwek-uwek kan iki lho. Kayak kelipan. Ora sambat blas kek. Pak Deku hilang ke. Pak Deku hilang. Ademu lah. Pademu ilang. Ya. Lah mangko deket endi lho? Ya. Berlari aku. Kon goblok, mang titip nono penitipan sepeda lah aman. Ya, Pak Dami barang Pak Deku. Hilang ya apa sih? Mami suruh mami buta kerja nyambut gawe ato jarene. Sampai saya tidak ada kabar. Ya Allah. Pak Deku hilang. Sita. Aja nangis nah. Nek pademu ilang, meneh tuku maneh papat. Ya. Anggen padene ku golekan ngono akone. Pakde sapa? Kandak kandani. Pak Deku lak jenenge Irawanto sih. Oh iya iku bener. Irawan. Nah, iya Irawanto, aku mau putar ini. Lewat sepanjang. Iya. Bener. Terus ada tulisannya. Ya apa? Tulisan rawan kecelakaan. Loh. Pak Deku itu. Rek. Hei. Asem iku klambiku mbok kilap. No sepanjang no perapatan, ono tulisan Rawan kecelakaan Pak Deku itu. Yo, alah kok dadak. Kan iku lho. Tut nek arek iki padene lah kecelakaan. Pademu lah kecelakaan. Lapor polisi. Kawani. Lah gawani apa sih? Aku wedi. Lapo? Lah nek tulisan mana? Ya apa? Polisi 300 meter. Gak wani. Kawani. Ya. Apa aja apa? Lagi itu aku tuh. Polisi 300 meter. Nah, Kon wedi. Gak wani. Oh alah. kon tak ana ero kantor polisi sih. Iya. Lah ana warung sate 200 meter. Lah. Baru 100 meter. Dasar mangan sapa? Lah polisi musim 300 meter iki mung ya apa? Kondet karo gepeng padha kocloke. Sing dimaksud polisi 300 meter berarti kantor polisi dari jarak itu 300 meter. Ngono lho. Ngono lho. Nah, terus ada uang gerobel mari ku. Lapo? Ada uang gerobel. Gerubul. Ah. Dengan ada Pak Deku tak goleki. Lho kecelakaan. Aku dolore. Mbok piyak-piyak. Tak piye. Kok piye? Bareng mbok delok. Bareng tak delok. Tibakno kiri Wong kerek kecelakaan kok mbok parani. Tibane padene arek iki kiri. Ngene lho kon tak kandhani. Nek ana tulisan rawan kecelakaan, bukannya Pakdemu iku jenenge rawan kecelakaan ngono gak. Di lokasi itu sering terjadi kecelakaan. Gak ada tulisannya ngono, Bang. Wah, babak aku. Ya, sayangku. Kepethuk wong ayu sepak. Nek angkatan tangane, Dek. Yo. Oh, alah, Dek. Cari ngomong lagi tangan. Aja karo radio tangane dadi banyoran. Wah, ya oprek menungso aku iki. Kok tangane. Mas, Sayangku. aku kamu. Iya, aku ya iya. Hansi minta bantuan ana kirik gandet. Aku iki menungso lho, tak kendut. Pacarku iki. Loh, iki pacarmu. Iya. Pacarku. Ya Allah Gusti. Apa? Nuwun sewu. Sampeyan iku ayu kaya artis. Terus, Lah opo kok duwe pacar pedet anyang-anyangen iki? Ya apa? Apa? Sampeyan gak isin ah. lah lha apa isin wong aku? Ayu-ayune ngono kaya duwe pacar sing jenenge Kremi iku lho. Apa? Apa? Iri aja. Peng, rene Peng. Rene Peng, tak bisiki. Iki pacarmu. Iya. Kate kok rabi. Heeh. Gak teko awakmu. Teko. Gak teko.
Gak teko kok so. Kok ngono sanggae. Sanggerahe. Sayang, Sayang. Sayang. Sayangku. kamu itu di mana aja saya tak cari loh kok nggak ada. Kok tahu-taunya kok sama resek-resek ini di sini. Iya, bisa lirik-lirik ini loh. Oh, tak bacok matamu kon. Oh kacane dikirik-kirikno. Anggitmu aku padhemu sing kecelakaan nang. Ora ngono nih. Emosi. Kon wis seneng temen ah. Dia seneng temen. Saiki upamane nek arek iki perawan kon seneng. Loh iya. Upamane upama arek iki rondo. Duh, tambah seneng pindho. Lho, sebabe apa nek rondo kon kok seneng? Duh, saiki ku akeh perawan rasa rondo. Perawan rasa rondo. Iya. Lah iki rondo rasa perawan. wis tau mbok jajal PE. Wis gak apa-apa, bareng Dut. Aku mek heran giduk apa gak kon iki. Yo. Kanjeng, tak kejut. Diganjel watu kumbung. Iya, Sayang. Dalam sayangku. Terus gak usah ngereken deh, toh aku ku lo rekenen. Iya sayang, maaf. Sayangku. Rek. Sayang aku kamu. Sama sayang aku yang kamu. Aku lo pengen cepet hidungmu lo gini. Kayak upin-ipin. Mama, aku halo mam. Apa-apa? Kaya Doraemon rupamu. Lahir ya kon. Iya sih. Lahir. Kepengin apa? Sayang. Aku punya pantun sayang. Pantunnya apa? Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Apa itu? Aku sayang kami selamanya, Le. Kok diri sih? Cacingan lil duwe gendaan iki lho to. Ya apa? Apa? Ubur-ubur ikan lele. Gepeng gendeng le. Duh. Ya apa saya cak sama niku? Ya bapak sama ngap-ngap ya. Lah, ada loro diri ya. Sayang, Iya sayangku. kapan kalau kita bulan madu, rencananya kita mau bulan madu kemana? Oh, tenang sayang. Sudah tak pesankan tiket pesawat ke Australia sayang. Alah. Halo. Apa? Wong rokok njaluk aku kok penang Australia. Ya bapak. Apa? Tapi kan ono dana talangan. Iya, ya. aku punya tabungan sayang. Terus Tenang aja. kita nginepnya di mana sayang? Nginepnya sayang? Iya. VIP sayang. Sudah tak pesankan hotel bintang 5 sayang. Gemoy. Iya sayang. Gemoy. Ya, tidak abang aja. Kaya ro hotel bintang 5, sing ro ya hotel bintang 7 lho. Wah. Ati nek Kan iku gak pantes, suruh hotel iku gak pantes. Pantesmu iku turu kandang sapi. Wah. Lah kita kene iki pedat apa sayang ya? Ora sik. Iki janjane iki pacaran temen ta bujuk-bujukan. Iki pacaran temen, kita kan pacaran ya. Iya, Kita saya kan pacaran ya. Iya. Lo. Gak percaya. Sik, mbokne nek pacaran temen wis pirang tahun kon pacaran? Enek. Anak 40 tahun. Umurmu piro, Krik? Jangkrik kon iku. Syukur mangap. wong umur selikur iku tete pacar. Sik taruh sik. Oh, ngono ta Dut. Aku juga seneng ket. Tenan jeruk kandungan. Kok jero kandungan? Iya. Lah wong lahire dhisik iki. Kok Iki gorong dicitak, iku wis enek bayang-bayang seneng nang aku. Ngono ya sayang. Iya sayangku. Sayang. Ya rupa jeladren arek. nggih, nek petuk pacar iku dia arek wedok iku senengane iku dimanja. Iya. Nek petuk pacar dirayu sing apik. Oh, sayangku, Oh sayangku. aku cinta kamu. Aku cinta kamu. Ada bahasa mengatakan Ada bahasa mengatakan Apa iku sayang? hitamnya arang tak sehitam rambutmu. hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Hei. Wah, Ngenyek aku ya sampean. enggak sayang. Ngenyek aku ya sampean. Anten jangan kami kunci. Ayo, tapun.
Arekku arek rada kentir iki yo melok dadi dagelan. Loh, Sayang, ya sayang. iki terus kelanjutannya hubungannya awake dhewe iki kepiye? Tenang sayang, nanti tak izin mami buat ngelamar kamu sayang. Lho terus kok ijen iku lho wong bapakmu ambek ibumu iku lho. Kok iso gurung kawinan iku sebabe apa? Ngene lho, Cak, ya. Wong tuaku iku, bapakku ambek mbokne iki, arek iki. Iki koyo asu karo kerek. Tukaran terus. Iya. Padahal omahe lak jejer sih. Iya. Mosok geger terus. Walah, wis gak ono tentrem-tentreme. Perkara dom ae lho, geger. Sampai saiki gurung dilamar mergo gak rukun. Iya, sampai saiki. Wis kon seneng karo Gepeng? Seneng. Kon seneng karo Inge? Lo seneng. Wis mulya tak aturi supaya bapakmu, supaya ibumu gelem rukun, gelem nampa lamaramu. Ngono ya. Ngono ya? Temen ya. Mulya tak aturi sampe kundet. Iya, wis aja kuwatir. Temen ya? Oke. Engko nang ojo, engko nang malu-malu ngincipi. Wah. Dia telek aja. Ngoten apa? Apa dia telek? Tele apa? Ayo wis. Temen ya. Ngomong apa? Wong ngomong kate ngincip. Lah iya rek, Budi Wijaya lho duwe dagelan idiot. Tet, Apa? ngesakno Gepeng. Iya ngesana rek loro. Ketoke wis kadung cinta karo Inge. Ketoke. Inge ketoke kadung cinta karo Gepeng. Terus? wong tuane gak rukun supaya gelem nampa lamarane. Iya. Ayo diatur. Diatur ah. Ayo ayo.